sebenarnya ini sepenting para wargane iki nunjuk nek Gus ning endi. Iki engko kudu dijak mulih. Mbok ning endi? Nek wong gak gelem ndutone, ya tak jejekane kabeh apa. Nuwun. Banyak apa rene? Jane Gus iki mboten endi to, Jan. Lah piye to? Saiki iki Apa, Kang? wong tuwek rene ngomong apik-apik iki lho ya. Kowe aja ruwet ngono. Ora masalah ngono kuwi, sabar. Ning endi? Nang ndi? Mbok ning endi? Ya Allah, Gus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para GSJ lover, hari ini saya akan menjemput Gus Samsudin. Mudah-mudahan tidak ada halangan, mudah-mudahan tidak ada lagi penolakan dari warga. Mohon doanya. Malam ini saya bersama Joko Arek. Mudah-mudahan juga Joko Arek nggak marah-marah kayak kemarin-kemarin, lebih slow, jadi mediasinya bisa berjalan dengan lancar. Yuk kita jalan ke situ. Siap. Coba Jok, Piye? gimana strateginya? Kira-kira yang lebih bagusnya gimana kita sebelum ketemu sama warga? Ya iki kudune anu iki kudu apa? Kudu iso gak iso iki dina iki kudu Guse jak mulih. Dina iki. Ya lah masalah dijak mulai ya. Maksudku ki ngene lho. Strateginya awake dhewe aja sampai enek keributan, aja sampai kaya wingi wong mbok piloro ngono kae mau, kaya ndek wingi kae. Lek ngono kae kan malah ricuh. Ricuhe Guse ora iso digawa mulih. Awake dhewe emosine ya pengen karena yang kita hadapi ini kan orang-orang yang pendidikannya rendah. Sebenarnya ini loh, sepenting para wargane iki nunjuk nek Gus ning endi ngono ya. Niki aku juga adem, tapi nek dipancing-pancing ngono ya arep meneh ngono. Makane iso gak iso iki engko kudu dijak mulih. Mbok ning endi? Nek wong gak gelem ndutone, ya tak jejekane kabeh apa. Ya enggak bisa gitu. Gini loh, kita kan ya orang yang punya intelektual berbeda dengan mereka ya. Kita harus sadar juga, jangan sampai mereka berbuat seperti itu, kita sama, kita lawan dengan seperti itu. Satu, menghindari apa? Jaga nama Gus Samsudin. Ya, kalau sampai ada apa-apanya di mata publik itu rusak Gus Samsudin. Gitu loh. Kita tahu orang semua tahu Gus Samsudin itu pengasuh pondok pesantren. Ya, terus kita sebagai orang-orang dekat membuat ulah ya kepada orang yang sebenarnya intelektualnya rendah. Kan jadi rancu, jadi malu semuanya gitu. Kita serba salah sebenarnya. Enggak sih, Samsudinnya Gus iki ya terlalu sabar sih. Terlalu sabar ya. Ya namanya manusia itu karakternya kan berbeda-beda. Ya kalau Joko Arek memang seperti ini orangnya, Singo seperti ini orangnya. Samsudin kan bukan dirimu. Ya, kalau seandainya dirimu jadi Samsudin kan pasti tidak mau seperti itu. Iya. Nah, amalan yang kita lakukan juga berbeda. Samsudin kan orangnya ngalah banget ya, ngalah mencari jalan yang terbaik. Artinya dia yang sadar, berharap orang lain juga mendapatkan kesadaran, kan begitu kalau Samsudin. Kalau kita kan enggak, prinsipnya ngalah, ngalih, ya, ngalas,
ngamuk. Nah, kalau Ya, Samsudin kan enggak. Ya kalau Gusnya niat ngamuk ya satu RT itu bisa habis semua kalau niat gitu loh. Iya, gitu. sebenarnya. Cuman kan Saya itu masih prinsipnya- menghargai warganya di situ gitu loh. prinsipnya Gus Samsudin kan enggak seperti itu. Kalau sampai melakukan sedikit saja perlawanan, secara otomatis publik itu menilai Pondok Pesantren Nuswantoro itu sebagai pondok pesantren yang arogan. Iya. Ya. Ya Nggak saya bisa paham, seperti itu. saya paham apa yang dilakukan, paham. Nah, sedangkan kesalahannya kan bukan pada Gus Samsudin sebenarnya, tapi kan warga itu menuduh melimpahkan semua yang terjadi itu Gus Samsudin sebagai penyebabnya. Jadi orang itu datang ke pondok entah sifatnya mau ngetes atau mau bagaimana, tapi yang saya tahu itu memang bertingkah kurang ajar. Jadi gini Mbah, nanti Mbah Singo ngobrol sama mereka-mereka. Nanti saya akan masuk ke alam bawah sadar dia supaya dia menunjukkan di mana lokasinya gitu. Secara tidak langsung dia akan menunjukkan nanti. Ya udah gini aja, Ya. saya yang mancing dengan omongan, ya, menggiring mereka dengan omongan. gitu Saya yang kan. masuk ke alam bawah sadar mereka. Kamu masuk ke alam bawah sadar. Ya, Ya, gitu. kamu pengaruhi dengan batinmu. Ya. Biar dia secara halus dia bisa menunjukkan gitu. Nah, jadi kita nggak usah pakai kekerasan, nggak usah pakai aneh-aneh. Yang penting kamu ngobrol sama dia agak lama, biar saya masuknya enak gitu. Yang penting kayak gitu. Jadi saya pengaruhi lewat batin, nanti dia akan menunjukkan. Saya dari kemarin kepengen begitu aja gitu. Jadi dilihat orang ini sama-sama enak gitu loh, ya kan? Halusan. Ya memang harus seperti itu sebenarnya. Kemarin itu juga ya karena kita kan juga gregetan loh, saya bolak-balik itu. Kamu masih di Gunung Lawu sampai kamu lihat tayangan itu, kamu lari ke Blitar. Nah, saya sendiri di sini juga ditelepon sama Ali. Pas saya juga lagi di Serut sana, di Bendungan sana. Tapi gini, nanti kalau sudah ketemu Gusnya, kita jangan lama-lama di situ karena alam bawah sadar halusan itu nggak bisa lama. Paling lama-lama setengah jam. Ya paling lama setengah jam. Nanti kalau pengaruh bawah sadar. Gusnya sudah kita bawa pulang, dia akan sadar dengan sendirinya, nyesel gitu loh. Takutnya dia ngejar gitu loh. Oh iya, kenapa dilepasin? Kenapa Dia sadar lepasin maksudnya. gitu. Nah kita mainnya halusan. Oke, apa langsung ke sana apa gimana ini? Ya udah, kita langsung ke sana aja. Yuk, coba. Soalnya di pinggir jalan nggak enak ini. Iya. Ayo, Bang, yuk. Korekmu jatuh, Jok. Hah? Rokokmu jatuh. Ayo, Bang. Nih, lalu lintas ini rame nih. Nah, pelan-pelan dulu. Jalur Santai aja utama pelan-pelan. ya. Pelan-pelan dulu, santai dulu. Ada nggak ini orangnya gitu loh? Takutnya nggak ada gitu. Apa Mbak Singo intip dulu? Aku tak di sini intip dulu. Mbak Singo biar ngintip dulu, ada nggak orangnya gitu? Ada, Mbak? Ada lagi ngumpul mereka. Hah? Lagi ngumpul. Lagi duduk. Lagi ngumpul di situ di tempat yang kemarin kamu Kalau tendang lagi itu, duduk, ya. kalau lagi duduk kita santai aja situ, kita salam baik-baik, kita datangnya halus aja. Ya mending kayak begitu. Halusan aja. Jadi Mbak Singo ngobrol sana baik-baik. Saya yang akan masuk ke alam bawah sadar dia, supaya dia itu ngikutin perintah kita tapi secara halus gitu. Ya, Ya, paham, kan? paham, Ayo. paham. Pakai vibrasi batin aja lah. Tempatnya dia. Kampung ini memang kampung Texas di sini. Wah, masuk dulu, Mbak. Lanwun. Weh, udah jauhan dan ini gini. Mau apa, Bang? Karo Mas Lalu, Joko. Mas. Monggo, Teh. Ngapa ora bener? Ajeng dolan nih. Dolan ngobrol-ngobrol nggih. Bulan sih ngobrol-ngobrol sing sareh kene linggo-linggo kene lho. Yang enak apa rene ne? Jane buse iki mbok tekek endi to jane? Pengen ro ae lho napa? Lah piye to? Saiki iki Apa, Kang? jok Duduk kono sik aku. Oh iya, enak dulu ya. Nggih. Aja Aku pindah. aja kusru-kusru jok ya. Tak duduk kene aku.
ngene lho cah, lek kabeh mau iso dipetung ae. Ndak usah kaya ngono kuwi. Ini kan sing sora iki ya aku wirawiri ya sing sora Gus Samsudin. Sing ngongkon lho sapa? Iki wargane sing rong mari-mari. Wirawiri ben sehat ta. Yo ya ora kaya ngono lho. Dadi wong iki aja kaku-kaku, slow ae. Kabeh iki dinalar. Dinalar apik-apik, dipetung apik-apik. Aja sampe nyusahne wong akeh. Nyusahne aku, nyusahne awakmu dhewe, nyusahne wong liya. Lah kaya ndek iki kae kowe ngrasakne dhewe kaya ngono. Le. Pak RT ya kaya ngono kae. Lek dhewe ongkok-ongkokan, kasar-kasaran ndak tepak. Sebagai wong Jawa ki ndak kaya ngono kuwi mau. Ya, wong Jawa kuwi mau ngalah kuwi luhur wekasane. Dadi lek dadi wong Jawa kudu ngerti, kudu paham, kudu beneh, terutama karo awake dhewe. Lek beneh karo awake dhewe ya bakal beneh karo liyan. Nah saiki lha kuwi kowe kan ora sinau ngono kuwi, coba sinau Jawa, sinau meneh. Aja kabeh iki nganggo nafsu, nganggo kekuatan ongkok-ongkokan kaya ngono kuwi. Lah piye kabeh digawe lara. Nek saiki lek Bapak iki wis digawe lara. kuwi kan ya ora Samsudin sing gawe. Wis tak omongi kan ndek iki kabeh ki mau pokal gawene dhewe-dhewe. Wong urip kuwi aja sok nyalahne liyan. Kowe becik nyawang menjero. Nang jero awake dhewe. Aja sampe nyalahne liyan. Mergo apa? Salahe dhewe ndak ngerti. Kabeh kuwi coba dipetani. Kaya ndek iki bapakmu kae le ya. Wah, kewusrone nemen karo Gus Samsudin. Wong diuruki resek, wong dipancali, dikepruki, didoni. Nah terus wong wis arepe mulih ya malah dijowo-jowo dijengkrakne akhire bapakmu kaya ngono kae. Ya. Ya nesu lho, Mbak. Saiki Pak Lekmu ya, Pak Lekmu. Adike di lara ya Kan ya bela adike to, Mbak. Sik to, dilurusne sik. Mbah Di iki mara nyang pondok. Ya, saiki digenani kronologine. Mbah Di iki mara nyang pondok. Yo. Tekan kono ki ora mertombo. Rono ki mek gur ngece Gus Samsudin ngelok-ngelokne, mari ngono ngejak jajal-jajalan ngilmu. Nah terus serbane Gus Samsudin ki disendal, digewang. Mari ngono wonge mlaku arep jangka arep mulih moro geblak ngececeng-ngececeng. Nah ngono ki mosok salahe Gus Samsudin. Gara-gara Samsudin kan kok kono. Yo ndak lek ngarani yo gara-gara tontonan kuwi mang. Dadi wong ki Ngerti disebul malah jangan yo ngerti. jeremu Samsudin ndak duwe ilmu iso nyebul, Samsudin ndak sakti. Nah terus piye lek terus mbok anggap Samsudin sing miloro ki ayo. Padahal wong iki wong ngalah lho. Iki mau lho sadaro, barang-barang ngono kuwi iso uga mergo kualat karo awake dhewe. Dadi prilakune menungso ki kudu permono. Harus berhati-hati, sadar dalam arti arep tumindak apa wae disadari. Ora langsung karep ngene langsung bres, karep ngene langsung bres. Lek ngono kuwi iso bahaya. Bahaya ning awake dhewe juga bahaya kanggo wong liya. Lek wong kabeh kaya ngono bubrah tatanan donya iki. Ya aku dhewe gregeten kok. Nggih lek nuruti gregeten ya aku iki kelewat gregeten karo kowe-kowe kabeh. Ini kan njaluk tanggung jawab ya, Mbak. Sampai penake piye? Ya saiki nalaren, saiki ya sing penting dibalekne neh. Kurang tanggung jawab piye Samsudin karo keluargamu. Kuwi lho duit gur kacek 1 juta tok disemayani. Ayo engko digore rumah sakit wonge mbok wajar mbok wis mbok iles-iles kaya ngono. Gur 1 juta ndil lho. Lha kuwi lek pas Yo. Wis resikone. yo ndak ngono kuwi, ndak oleh ngono lho. Tak takoni sampean ya. Heeh, piye? Sampean rene ya. Apa enggak kesel olehmu apa mbelani Enggak, sampean ya. olehmu apa? Ngene lho ya. Jenenge menungso. Aku dhewe ditangisi karo bojone Samsudin. Mbah, ning pondok ndak enek wong. Cah-cah ndak iso dijak, njaluk tulung, Mbah. Lah, kaya rikala semono kae, bengi-bengi aku ditelepon karo Ali iki. Sing nggo kamera iki.
dikongkon rene, di Sherlock, tekan kene kowe wis ngopruki Samsudin, ngopruki Opa sampai benjut ndak karu-karuan. Ya aku arep lapor polisi jane tapi karo Samsudin dipenging. Bojone yo pesen karo aku, Mbah, aja sampai lapor polisi. Bojoku barang kandhanono, aku wis ngandani bojone aja lapor polisi. Kenapa jaga jenenge Samsudin, jaga marwahe Samsudin, marwahe pondok. Lapor. Ini di pelajaran. Yo ndak ngono le, saiki ngene lho, apa gek terus kabeh permasalahan kuwi ndak iso dipetung. Kudune kabeh mau iso dipetung. Iya toh, ora mungkin kok permasalahan kuwi kudu diselesaikne karo aparat kabeh kan ora. Lek sik iso dipetung ning kene ya dipetung. Ngono lho, ndak perlu ngangge aparat. Masalahnya apa? Sampai kowe misale duwe anak bojo, terus kowe ditahan ning kantor polisi, gur nuruti hawa nepsumu. Anak bojomu sing ngopeni sapa? Terus lek anak bojomu sawedih ra karo-karuan, ayo nalaran coba. Boleh dhewe ya iso. Beh, kowe Iki saiki sing tanggung jawab sapa lho, Mbak? Apa? Sampeyan sing nyanggupi. Kabeh sing nyanggupi sapa? saya ngene lho, sing tanggung jawab Gus Samsudin ya toh. Wis nyaguhi. Wonge mbok piloro sik mbok takokne meneh sing tanggung jawab sapa. Lha dhuwit 20 juta ya leng-lengan dikeki. Rong dina entek sing kudune ge nang rumah sakit gur dipriksakne tok ora ditambakne rumah sakit. Gur dipriksakne tok. Lah mosok 20 juta rong dina entek tibake ge mbayar ngene, mbayar ngono, kreditan sepeda motor. Aduh. Lah sampai kreditan sepeda motore barang kon bayari Gus Samsudin barang ya ndak tepak lho. Ya ndak masuk hitungane. Awal mulai. Ya Samsudin ra ge guru-guru kene ya enggak napa-napa. Nggih guru-guru piye to coba nalaran dibalekne ning awale mang ya. Mbah Di iki diundang ya karo Samsudin moro ning pondoke. Wonge moro-moro dhewe. Nah, terus ning kono gawe kesruh tiba-tiba dhewe. Kok panggah Samsudin ya sing mbok salahne. Main halus. Bener Samsudin ra iso ngantem, ra iso dicek. Saiki Iki koncone iki ndingi. jerekmu Samsudin kuwi ndak sakti, ndak iso apa-apa, settingan. Saiki mbok omongne Samsudin sing gawe miloro, jane sing genah sing endi? Kan ndak tepak pola pikirmu ngono kuwi. Coba sing genah sing masuk akal logikae. Wong iki kan iso uga kualat ki lho, kualat karo prilakune dhewe. Kowe dhewe yo ngalami to, kualat ndek iki karo aku karo wong tuwek. Tak plelengi langsung ngececeng-ngececeng. Padahal yo ora tak apa-apane gur tak pendeliki tok ngene. Winginane kesenggol tok awakmu semaput. Padahal aku yo ora sengaja. Saking aku wis bocah kok ora duwe duga karo wong tuwek sing mara. Bengok-bengok metrek-metrek ndak karuan. Pantes Mbak, bapake loro. Ya aku belani bapakku lho, Mbak. Loro, pantes dia nesu. Ya oleh ngono kuwi, tapi mbok ya sadar. Ya wong urip iki kudu nyekel kesadarane dhewe. Lah lek kowe sampe kilap ora sadar ngono kuwi mau piye? Aku sing ora sir ngono kuwi malah ora sengaja nyenggol. Akhire dinilai wong kan koyo aku wong tuwek brangasan. Padahal aku yo ndak ngono kuwi wonge. Kae lho. Wong pojok kae sing brangasan. Lah iki lho. Ora rasa duding-duding. Ini modele dolan. Rasa duding-duding. Kowe engko lek Lah teko ngamuk, Mbah. Lha wi. saiki apa ndak ngamuk. Aku ora di, Mbah. Deke. Wani aku. Ya ora masalah kendel-kendelan ngono kuwi. RT wis kaya ngono. Endi RT-mu njak iki ning ndi wonge? Paling ilmu setan. Ora usah ngono kuwi to. Saiki dipetung sing genahe apik-apikan. Ngene ae. Kedatanganku ning kene kan apik-apik iki ya. Ngobrol apik-apik. Nah, Tompo. sing tak jaluk mbok jenengan iku ya legowo. Iso nrimo apa kedatanganku rene. Rene aku kepengin ngerti Guse ning endi. Gus Samsudin mbok kok ning endi? Ya kan? Tak jak mulih dina iki. Wis ngene ae dudono ae. Dudono ae ning Bayar ndi. piro lah awakmu iki? Loh, aku ora dibayar apa-apa. Kene iki golek sing kebenaran. Tak buak. Nah, Aja kaya ngono lek ngomong ki. lah nek kuwi mbok menderitake terus, ya keluargamu ya engko semakin gak mari ngono. Ben kapok. Aja ngono le. Keluargamu Saiki lek gak kowe mari. miloro Gus Samsudin ngono kuwi lho bapakmu kaya ngono ae lho. Kowe muni ben kapok. Nah, terus piye? Lah nek kowe iso legowo pikiranmu penak, ya kan? Lah engko ya padha penake ngono. Kabeh bakal penak.
Saiki Samsudin apa iso tanggung jawab wong loro sing lara iki? Lho, tak jamin iso. Tak jamin iso, Samsudin jamin ini iso. ora kaya sing mbok pikirne wong. Memang wonge ngalah ngono kuwi. Malah main jin lho ya, Bang. Lho jarene ora iso apa. Jarene ora iso apa-apa, kowe kok iso muni main jin. Bisa ngongkon wong. Kowe apa ya gek Kon koncone iya. apa ya tahu nyekseni lahir jin kok iso muni jin. Kaya ngono. Eneke jin dan jun ning TV ya. Enake jin jandul ning TV kae. Nyatane ya lara. Ora usah ngomong jin. Lah loro kakang pikir kakang setoran kreditan langsung bayar pusing dhewe kok. Wis saiki ngene lho, lek Bapakmu. wong ngono kuwi ya wis ditanggung jawabi, Samsudin kowe duit. Lah kok malah mbok gantakne sing liya-liya, lah terus nyalahne Samsudin meneh. Enek sing lara tiba perkara salahe dhewe ya Samsudin neh. Wong mara rene apik-apik arepe ngendangi ya mbok sekap, mbok tahan. Jerekmu mbok buak ning sumur lah, duncal ning kali lah. Ini kan ruwet malian. Kantor desa ya, Mbak. Nah, Loh, iki muni kowe tak kantor kayak desa. ngerti ya? Aku iki kok kantor desa Aku kono ini ya ora ning dhisik sapa-sapa. mantan musuh Gus Samsudin dhisik. Aku ngerti jalure, ngerti sipate. Kowe engko nek wis padha legawane pasti ngerti sipate Gus Samsudin piye. Lah aku dhisik wong paling gawat, wong paling granas. Wis tak injek-injek tak apa. Suwe-suwe aku akan luluh dengan sendirinya karena aku tahu sipate ngono. Nek kowe ora ngerti sifat dan karaktere, kowe ya jek ngeyel terus. Ya sing di ngerteni wong iki Samsudin tukang ngapusi. Kok YouTube oke. Nah, iki kan cuma pengaruh YouTube, Iki pengaruh kena badut merah sing ora mbok kenali. tontonan gayane wong lho. Lah iki sing gawe tontonan kuwi wong liya. Nah, wong kuwi ndak demen karo Samsudin. Wong kuwi pengen terkenal, pengen sukses. Carane piye? Mancal Samsudin, ngidek-ngidek Samsudin. Wong nyatane ya ora tau enek pembuktian ning ngene Samsudin, omah teko kono wonge mlayu ngono kok pergo wong kampung ngamuk-ngamuk enek geger-geger ditonton wong akeh. Lah kowe ora dhewe to tontonan YouTube. Lah kowe nonton YouTube terus ngikuti YouTube. Lah terus ben dino lek neng TV neng ndi sing dielek-elek Samsudin. Nek Samsudin iki ngrugekne sapa ya kan? Apa tau keluargamu diapusi Samsudin ya ora tau. Lek wong nyatune ngapusi lho. Pre wis dicekel polisi. Ya ora enek polisi sing mara ya ndak enek laporan polisi. Saiki ngene. Logikae wong sing dilaporne polisi ning ndi ning Polda kono sik enek pirang laporan sing sik proses iki. Ya wong sing gawe video jerekmu kuwi mang. Ning Jakarta kono ya padha ae. Lah saiki lek polisi ditapel dhuwit karo Samsudin. Dibayar. Lek polisine dibayar karo Samsudin ibarate. Kapan lek bayar ning Jakarta? Sampeyan mau ngerti. Beh, Transfer iso, Bang. kowe aja ngono berarti rasa ngelek-ngelek aparate negara ndak oleh ngono kuwi. Kowe iki pancen ngomong karo wong lek daneme rendah ya angel ngene. Isine suudone. Kowe mbiyen sekolah kuwi jane bayar gethuk sekolah tenan to jane. Omongane ndak masuk akal belas. Wis saiki sampeyan mulia Mbah, aja ngomong ngene kene. Terus malah kare gegerne. Aku ki ning kene ngejak petung kowe-kowe kabeh. Ya, amre penake. Kowe lek ngene iki berlarut-larut kae wong loro kae lek sampe mati piye? Lek berlarut-larut, Mati kubur. Ya ora iso ngono. Ora iso ngono, kowe muni mati kubur. Lah lek kowe mati terus Samsudin mbok kapakne arepe. Ndak oleh kaya ngono kuwi. Aja ruwet to dadi wong. Wong tuwek rene ngomong apik-apik iki mbok diajeni. Ngomong ae, mulia ya, Mbah. Aja ngomong ning kene. Kowe aja ruwet ngono kuwi. Tompo medhawi api-api sama ngomong. Lho ora masalah ngono kuwi, ora masalah ngono kuwi. Sabar sik. Sabar sik. Ngene lho Pak RT, aku ki Rene ya. Rene iki takok cacah iki mang. Piye Samsudin tak jak mulih ae timbangane ning kene koyo ngene ya to. Padha-padha susah keluargane Samsudin ya susah ya. Saman dhewe yo ngrasakne belani cacah iki endeng-endeng ndak karo-karoan sampean yo lara dhewe. Ngene cah ya. Iki Pak RT ne iki. Oh, iki RT ne iki. RT-ku. Wis mari. Ya wis. Alhamdulillah. Kene apa wingi kecil-kecil dhewe? Lah kapakne aku ya. Ora ngerti kok aku kowe sing kecil dhewe aku ya kaget tok. Ya wis iki bendang bar urusane. Dadi ngene ya. Piye? Apa? Ngelek awak-awake dhewe panggahan su panggahanu ya
Ninggahne wong iki ya apik ya to. Dadi wis piye-piye. Intine masakne sing loro kae lho, sing ning jero kae lho ya. Lek ngene kan terus kedawa-dawa ula berlarut-larut menggak ndak karuan. Lah nek apa-apane piye keluargamu malah luwih parah meneh. Lek Samsudin Sapa sing ngomong ikut campur? lho ya jelas aku kudu ikut campur to mergo apa? Mergo keluargane Samsudin pasrah. Mbah tulung lah. Aku sebagai wong tuwek dijaluk tulung terus piye arepe? Dadi bene manut iki jajal ae ya to. Jajal apa Pak? Jajal manut omongane iki. Penak men to manut. Sampe Ngene wedi lho, lho piye karo ora wedi, lek wedi nyapo to. Padha menungsone kok Ya, wedi. iya. Ora nek tak deni. Tapi ya awake dhewe kan manut hukum ya to. Kuwi kan wis nggih perjanjian. Dadi jajal ae lah. Kan mek sire Samsudin nggo mulai. Dadi awake dhewe sik duwe perjanjiane sing tertulis kuwi. Kuwi kok nggih bukti. Lek sampe sapa iki engko ora mari, loro karo ora mari, yo kuwi bukti kuwi sing tak nggih. Tak ajokne. Culek nek. Heh. Jo, engko kleru nek. Dadi sabarno to. Aja ngono, aja cekak pikirmu aja cekak. Wargane kene tambah ndenge wis aku wis ngrasakne. Iya, aku ngerti. Iki sapa Tapi ya- iki. Dadi ya wis piye kok wis ben digawa ae ya to. Tapi awake dhewe nggo perjanjiane kuwi sing di apa? Tapi saiki dikekne Samsudin. Ya wis kon gowo. Iki kabeh manut sampean lho Pak RT. Ndenge nek sak jelasne to. Dadi apa? Lah. Kuwi wis aku wis arep apa? Kekne iki maksude tak kon jipuk kuwi sedene tak kon jipuk. Iya. Oke. Jipuk nang. Oke. Tipe ae. Bene. Nang ndi? Nang ndi? Bawa nang ndi? Ayo. Go. Cacah kuwi. Iki tempat apa iki ngene medeni yo ngene. Beh, kok mbok celenggon kaya ngene to yo yo. Tempat khusus. Kowe iki piye dadi menungso ya? Mbok sing pri kemanusiaan lho. Ndi ngene? Ya Allah, Gus. Ya Allah, Gus. Ya Allah. Lah, Oh, Gus malah kaya ngene iki piye ya? Coba lah. ora Aja kaya ngono cangkemmu lek ngomong. Iki nggon cocok iki. iki ngono apa iki? Iki menungso iki. Jok. Iki udari jok. Iki Kowe iki jan iki mbok iketane kene pang dino niki. Mbok kaya mangan apa ora iki? Enak men. Bongko ya. Jan ora pri kemanusiaan dadi wong Ora kira ngapa-apane. Mutuh ya. wong urip iki mbok yo duwe rasa menungso ngono lho. Gus pripun, Gus? Kenapa-napa? Nan mboten ana. Malah iso wiritan. Mboten iki. Wiritan era wedi batal. Ngene, iki Gus iki nek niat ngamukno kowe iki yo entek jan. Tak wis tak Jane. RT lho dientekne jane. Lho Gus, ati ngono ya. Monggo Gus. Pegang ya. Pegang Gus. Pegang. Banyu ora? Boleh titik iki. Kayak kambing kok di sini. Itu rumah apa? Itu jangan saya Terus kemudian sampean iki abot mentuk terus. Ujian Wong joto pangapusi. sing ngapusi iki sapa ora enak sing ngapusi. ujian urip kaya ngene iki. Iki kaya mbok ngebuki apa iki gede-gede mana? Iki tak Iki mesti lagi pipo lho. iku. Ora bongko ya untung. Ora bakal mempan. Pripun Gus iki? Mboten apa ta? Hah? Timbangane susu sadar. Langsung anu. Nggo, ngarep nggo. Pon dhewe urusan dhewe. Pakanono iki keluwen. Mbah ngarep, Mbah. Pantungan, Mbah. Koncone tikus ning jero ngono. Alanan, Mbah, alanan. Wah, ini bekasnya ngebuki apa-apa ngono iki bekasnya iki. Gebuki kabeh ya iki. Tuh. Ambruk meneh iki. Tak jole untung-untungan lho. Ya ndak oleh ngono iki yo ngawur ae. Ora Pak RT paling yo ora kalah. Tulne tenan. Sine, yo. Yes.
Sama ya tanggung jawab. Tapi. Tanggung jawab. Pripun iki? Jane. Ngeten Pak RT. Iya, Niki jane nggih mboten pantes kados ngeten niki. Kula suwun jenengan netepi perjanjian nika nggih. Gus Samsudin kula petone wangsul mawon. Ya, Nggih. Terus tiang-tiang niki sampean kandhani. aman lah ya. Engke lek enten napa-napane sampai urusane kedawa-dawa kula nggih sampean sing diendeng. Iki wingi digebuki ya abang abe ning kene lho kayane. Iki gosong gegere. Kosong abe kok. Yo ben dirasakne. Sakne. Kok Yo gebuki ya. yo ora iso ngono lek sampai divisum kowe. Ora Wah, peduli lah. ruwet. Mbok di penjara ya ben. Nek sampai Kowe kuwi lho CT jane. scan barang jeroane Ngurusi napa niat apa nyamuk. ngawur e Wong wingi. sak desa lho entek niat nyamuk. Nyatani karo Desa lek mlebu penjara bek kalah mungkin. Ya ora ngono kuwi le. Dadi wong ki kudu duwe rasa menungso lah. Gebuki kayane kok Mbah iki. Anu Hah? abang abe kok gosong abe mburi kok. Mburi kene gosong abe kok. Berarti gebuki kayane iki. Ngono kuwi lho Pak RT. Jadi lek keluarga sampean digebuki ngono kaya ngopo rasane. Sampean dhewe ndek iki kesenggol Joko ngono kuwi kejel-kejel piye rasane. Lah iya makane kuwi wis rasa rame-rame mah ya to. Lah ya wargamu iki kandhanono, siji lan sijine dikai kesadaran. Wong urip iki kudu tansah sadar. Terus Eling. sing loro piye sing loro nek sing jere omah kok loro. Ya. Sing Loro. Loro. PKS nemen. Tambahane enggak. Lah piye lek nambani lho wonge mbok sekap mbok cencang ning kandang Lah pitik ya ngono kok. Jarine sampean kan kuwi iso nambani teko di pondoke padepokan ya jalukanku ya engko tambah nono pisan. Lah saiki lek arep nambani piye? Saiki Pripun ngene. Gus? Bae, pripun? Ngene ae, enake iki didelok sik lah. Sapa ngerti iso diusadani lek ora ya wis ngene Pak, sesuk iki tak goni mulih sik lah aku ndelok kondisine kaya ngene ndak mentolo. Klambine putih klambine. Ora Nek suwe iki lho. Oh, cacaran budhe kene. Kowe iki jan nganggep menungso kaya kewan kok. Dibong ngono. Jan kurang ajar tenan kok kaya kewan lek Kasih yang- pelajaran. ora oleh ngono kuwi, padha-padha menungsane. Ya lagi nesu-nesune ya enom wis piye. Kasih paham. Wis ngene tak goni mulih ae ya. Engko lek Yes, Gon. tak rumate sik Gus Samsudin lemes kondisine kaya ngene ndak mungkin lah arep ade nambani ya ora mungkin. Mending tak ngurusi Gus Samsudin sik tak goni. Iki nek mulih. Gus wis bebas, tak jamin wong loro iku mari. Mari, Kuwi mari. di Cekel omonganmu. tamban. Yo Nggih. kena dicekel. Nggih. Culikne lho iku. Engko Lah, Gus sing anter Kan kangkring iki kan wis tak omongi to PPKB iki angger nyedek ning kamar kono wonge mbok getaki ora oleh ndemek aja meneh kok ndemek. Wong arepe muni bismillah ae. Mbok lok-lokne ndak karuan mbok seret mbok ngalih ndak oleh ngono kuwi. Dikeki tombo ya mbok sayempari ndak karo-karuan. Ya wis saiki ngene wis ya to. Di gawanen Ha. tapi aku yo njaluk kuwi mangun jaluke lek wis enak neh lek iso pancen iso ngobati lho ora abal-abal tenan lho ya Ya wis ngono ae lah tak gone mulih sik ae. Ya iki wong-wong ki remen. Nah, Aja sampe enek gejolak apa-apa ya. sing kene bagiane aku sing ngatur Ya wis lek ngono. Ayo Cok digo mulih Gus e. Manggah ramai culek ae. Ya aja ngono lah, aja ngono ngomong sing sare. Mbah, pegang Mbah. Kayaknya lemes Mbah. Gus ya. Lemes dong ya. Iya. Soalnya udah berapa hari nggak dikasih makan ini loh. Nggak kasih makan, nggak kasih minum, digebukin semua ini. Wong Digebukin malah digebuk, merah-merah digebukin semua, loro. hitam-hitam semua ini. Pelan-pelan guys, pelan-pelan. Ada mobil. Pelan-pelan, pelan-pelan. Anu Mbah, cepet Mbah. Iya, Soalnya kok kalau nggak cepet dia sadar ini nyesel dia orang-orangnya. Ayo mangkan ngeculnya kesel malahan. Ayo.